Lah iya, mula sampean kudu trima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut ya ompong ngopi, rokok lu niku. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki-laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Caca kudan. Nah. Jempol papat. Lah itu lho soalnya napa bangsa tegaknya itu karena perempuan aimadul bilad idza zalukhat zalukal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Apa eleke bangsa negara apa jare wong wedok. Lah soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan Madrasatul Ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulai sampai tadi wong wedok nek ngaji itu dibetahno bokonge lungguh. Soalnya supaya anaknya neng sekolahan ya betah lungguh. Dele. Ya insya Allah kala betok. Cepat. Lene gila. Anak itu nggak no benbengi waca no Fatihah ping petang puluh sih siji aja lali rasa karo lunggu apa karo leye-leye di TV rapopo pokoknya petang puluh siji sak umur urip nek anak siji ya petang puluh siji nek anak loro petang puluh siji ping lo loro anak sepuluh ya petang puluh siji ping sepuluh antara nih sholat ibar sholat isak sampai subuh dicicil betul apa-apa. Ya ini ben ngombe-ngombe cara kowe dikek iku mau. Waqad warada wuqufu sa'atin baina yaday waliyin. Yuk, disolawati. Tek. Ayo. Kowe ra sing pokale. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai. Pundi niki? Kali ombo ingkang kula hormati. Pangarsanipun para sepuh min sepuh Pak Lurah. Wonten Pak Lurah. Dewa Pak Lurah lan sedaya perangkat ingkang kula hormati. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Iki apa iki? Oh lah, sone aja depno kuping ya. Geser depno nah. Iku. Ya. Depno rono kayak no wong lah apa kayak no kupingku dhewe. Bon, sita iku. Iki standar. Standar sound konser iki. Ya nah. Cek krungu sing salat isih mlebu kuping, depno tok-notok. Walien sone lho, walien.
Wes. Wes dah. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih, padha karo kula ajeng kundur lho, awake dhewe kok kundur. Mulih wangsul. Nggih. Isa ono. Isa ono sing nang kuping. Oh. Yen bon wis tak rasakno. Wis mati ku. Oh ya wes, cabutan kabeh. Aja dipateni wis nyewa dipateni. Wae depno rono. Sampeyan kit mau ora kopok kupinge. Sono do didepno kuping lho. Oh nyewa son niku ora kanggo wong selawatan, kanggo sing ngrungokno. Lah kok iso didepno nang kupinge dhewe. Lah ya son piro iki coba sampean delok 1 2 3. Apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lah iki sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Ora utung tung tung tung. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok 4 0 lu. 4 mo 6 piye. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Pala terlate apa iki urung tuwek engko tuwek wis tulungak longo. Diundang putune mbah. Anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampean kandhani, aja nganggo nek sampean selawatan. Soalnya aja bodhepno kupingmu dhewe. Buaken metu aku sakno sampean, aku sampean kupinge budhek ngurung tuwek. Ngurus wong konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang. Wae kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki. Oh, lah iki sing sebelah kene iki mul gak wis. Oh, kewane gak ya wis. Ngrasakno enak tembung ngono ya. Sing butuh krungu iki kono lah apa sampean ra krungu ya wis. Wong lambene dhewe nggih. Pun. Niki alhamdulillah. Khol Mbah Rongga Kusuma. Sapa iku Mbah Rongga Kusuma? Waliullah ngono lho. Waliullah iki. Waliullah. Kok sampean ngerti nek wali? Yo sing ngerti wali iki mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo. Hah? Piye? Hah? Diparani wong akeh. Lah ya, ya wis. Lah nek sampean ngukur wali kok diparani wong akeh. Pasar ya kabeh wong mara. Nggih. Pokoke wali, sampean ngerti kok apa Indonesia iki kok. Kabeh kok zaman semono kok diarani wali. Nggih. Tak jelasaken. Dadi napa ning Indonesia niku kok terkenal wali. Dadi benti yang sing nyebarke agama. Niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sadurunge ketekan Islam.
niku pun duwe agama. Agamane niku Hindu. Tapi sak durunge Islam niku ana agama Hindu. Nah, agama Hindu niku duwe kasta. Kasta, kasta niku pangkat urip krana pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur namine Brahmana. Iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah, sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Visya. Visya niku pegawai negeri, pegawai nero, rojo. Nah, ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe. Nggo nguripi. Wong akeh. Yo tani, yo dagang. Yo tukang. Pun. Nah, ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah, ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet. Dadi njikuk titik-titik ngoten niku. Ngutil. Nah, ngutil. Ngisore niku tesih ana male. Namine mleka. Mleka niku maling. Tapi nek konangan isin. Mula le nyolong delik-delik. Tutupi motone. Nah, ngisore niku enten namine candala. Candala niku maling tapi nek konangan wani begal, ora isin temen. Niku. Nah, sing ngomong agama niki, bagian agama niku Brahma, Brahmana. Brahmana niku wonge wis ora mikir donya. Anane meng sembahyang carane niku. Brahmana niku. Ora mikir donya, wis ora mikir nyambut gawe. Pokoke wis uripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah, mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang. Apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang. Wong Hindu niku ora gelem. Sebab pedagang niku kastane sudra. Niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar ora cocok. Niku lah mila terus akhire sing iso ngimbangi Brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian. Brahmana niku sakti. Sakti niku basa Sanskrit. Iki basa Sanskerta sakti niku ampuh nggih kharikul adab niku dadi sakti. Nah, sing iso ngimbangi niku sapa? Wah, wali. Wali-waline Gusti Allah niku. Oke, ngombe. Ah, enak iki ngombene larang. Wis gere-gere tak ambene. Aku ngombe wis tangi kemu aku turu. Wis larutan penyegar kayak sampean gawe. Wis ngombe kono ombe dhewe. Lha wong kiai kok disuguhi larutan penyegar.
Rumang samu kiai di panas dalam. Bonde, saya gini kita duduk. No, kenapa di Indonesia ni kok neng dindi wali? Soalnya sing kelase podo brahmana niku aulia. Podo orang diwedi, orang dikuatir. Brahmana itu orang wedi apa-apa. Wong cerak kalau Gusti Allah. Nah, mila wali-wali niku teng Al-Qur'an disebut napa? La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orang diwedi, orang duwe kuatir. Tur wali niku duwe karomah. Jadi sing kene brahmana niku duwe sakti, sing kene duwe karomah. Karomah niku yo sakti padonan. Ngoten lho. Lah mila terus Islam niku mriki dileboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mula beda nek teng bar Kanjeng Nabi to nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petuk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mula mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmin ngono ya. Napa? Oh, Kumaiti ngono ya. Ngene. Sinten sing nami Kumaiti? Sampean de. Wis dibojo. Oh ya wis. Wah, seneng aku kendel. Kumaiti. Ah, iku jodone Kumaidah. Oh, nggih. Jadi kenapa di Indonesia niku kok neng gon-gon kok okeh wah? Wali karena wali ini kising imbang kali brahmana. Nah, wali-wali ini sudah nanti beti wong duwe karomah. Nah, wali kok iso duwe karomah niku napa? Sebab wali niku nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sakniki. Langsung browsing download kok ngomongi kok hardise pangeran langsung download tuh kok pusat datane dunyo namine lauhil mahfud download terus lungguh ngeten iki suwe ya Allah ya Allah ya Allah suwe 3 tahun ono sing 20 tahun mulane wali-wali niku wifi ne urip paket datane gede besar gesang paket datane. Lawak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soale amben jak download niku turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nggih. Lha wali niku nek pun qalu rabbunallah tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Dadi wis kalau Rabbuna Allah tu mesti kamu yang langsung online. Mulu wifi ni gede-gede. Lah awak dewi ni tinggi. Wifi ni cilik ji. Tapi karepe gede. Lah mulu awak dewi ni ku corone ngono nang poro wali ni ku golek wifi. Ibaratnya handphone niki pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data. Niku lha kudu duwe paket, paketan data. Lah nek ra duwe, budal teng warung golek wifi gratis, gratisan .co.id. Nek ora niku, nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga, duwe hajat, ayo paketane cilik nggih ya golek wifi carane napa ila ruhi ila hadro hadri jenenge tawasul nuniku dadi ali wali niki tawasul
Lah mula akhire nopo? Awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajano mboten duwe paketan gede ning iso ngangge wifi-ne para wali. Mula kecilik diulangi tawas tawasul ismuga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusuma nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawas tawasul. Lah mula dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi-ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku nggih wifi ning pundi ngoten. Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli. Iki pemancar lokal. Pemancar internasional. Ono ne ora ning kene. Tumpu di teng Mekah ono kae pemancar asli sing kelas internasional mulo awak dhewe niku fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram ngarahno rono pemancar kono. Teng mriku enten napa? Enten pemancar sing tau dibangun Nabi Ibrahim. Niku robana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Lah iki jenengane maqam Ibrahim. Nah, sak dhuwure maqam Ibrahim ana pemancar utama. Naminipun Baitul Napa Baitullah. Nggih, sing disebut inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubarokah jenenge Kak. Bala aku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning langit kono. Yo niku dadi urip ngono ana pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Nah kok ora ilang? Ya ben aja ilang, soalnya nek sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan si sinyal ora duwe GPS. Yo nggih lah menungsa kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Jadi sampean niku mbuh kapan lawas gelisik kan Bali saiki sampean ziarah, sesuk sampean sing diziarahi. Sampean saiki iku ning kono ziarah. Sesuk sampean sing diziarahi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo ciri-ciri ngene iki sampean. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab napa? Uang niku Bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uleh rono. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal. Yo golek sinyal masjid langgar ngoten yo. Raketang nyambung sinyal setahun pisan rio yo syukur online niki seminggu sedina ping 5 nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumatan nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miss call lah setahun pisan rio yo lu ngono tok sampean niku yo nek miss call bendino yo ana ganjarane akeh nek pisan ya tetep ana ganjarane. Ngono nek nang daftar tok ya ana catetane. Nek syahadat tok daftar ngono ya ana catetane. Wadi mula menungso niku wang wangsul. Lah mula ngeten-ngeten iki dados pelajaran. Lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa? Iming nerusno napa sing disampaikan kali para
Nabi. Nah, para nabi niku napa? Ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat. Ya iku kampung sampean. Walal akhiratu khairul lakaminal ula. Enak ning kampung kono rasa ribet. Pengen mangan rasa nandur langsung dadi sego. Pengen bojo rasa dadak medhaki, rasa dadak nukok nopo wis teko wis ra kelambenan wis enak. Lho ngki akhirat iku ngono aman bayangno ngentro teko wis dikit-dikit ngono. Monggo ngono wis niku. Walal akhiratu khairul lakal. Allah lemlah. Lah niku. Lho iku rumus dasar. Nah mula sampe ini cek kaya kelalen mula no kali Gusti Allah uang itu ya dikongkon menapa marani jejak-jejak masalah masa lalu sampe kongkon moro nek kau kene ya online gitu ini wajah itu wajah iya nek sempet ya rono parani oh iki tombien tilase Nabi Ibrahim oh iki tombien tilase Nabi Ismail jenengi Khidir Ismail, oh gitu ambien tinggalane Siti Hajar jenenge Sofa Marwa. Oh gitu tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu jenenge Jabal Rohmah. Lu ngoten niku. Mangke nek wis ketemu kabeh terus donga, dongakno. Oh iya panjen iki mbiyen tinggalane wong lawas, mulo awak dhewe niku perlu panggonane tur bendino ndongakno kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin. Jadi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman. Nggih, lan barani. Nah, sampeyan wis nahlili pisan. Wis maca Al-Qur'an. Sampun. Terus di kholi disedekahi napa? Bleh nopo pisan? Nen? Bleh jago. Sampeyan yo aja jago to. Khole mbah buyut mbah rowo jago. Bleh no sapi. La ilaha illallah. Jangan. Anak putu karek ngrasakno enak. Permunggah Jabal Rohmah. Sisu sapi sak dunyo, unta sak dunyo dibeli. Lah sampean wis ngerti asal usule duwe barang kok kusuma. Ini sampean kuwi parani kuburane dikholi. Lah ngekholi niku ya pengajian niku penting. Tapi sing penting meneh gedhen-gedhenan sedekah. Nek blehno sapi nek ora oleh sapi ya ke bu kopi teh cuma dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok ini jago ya kok jago aku 100 juta nih gak mau itu jagoku nih Jogja mereka larang-larang ini jago sudah ewe bleno oh telungke disedakoi pengajian ngene iki sampingan sing pokok niku wong sedo niku disedako sedakoi lah sedako teng wong sedo yo aja tanggung-tanggung mosok pite endok iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngono iki pun dilurai. Ayo sini muka, sini muka. Sini muka.
tuturane wong ngekoli babu ya to. Pundi? Pundi lurae? Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngekoli. Dibiasakno sesuk maneh. Nggih. Nek ngekoli babu ya kropo nek kelas Mbah Roko kuwi. Sapi cah. Bleh no sapi iuran cemedit-medit tadi anak putu tinggali desa tinggali iman mas ngirimi pitik ya kiyai ketok kere ngono kuwi ora pe ndi lae kok kaget tok blas lho kok wis mulai piye kan. Oh ngerti aku teko pe tak jaluk sapi. Mboten lho sesuk meneng ngoten. Dadi taun ngajeng niku nek ngekoli ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok ngono. Keciput. Apa isine kotake? Kotake isi apa? Ora ana apa-apa. Ya Allah. Yura level Mbah. Rongga kusumo kok Mbah Rongga kusumo ikhlas wali kok. Ni nyetek kae pitik. Tahu tempe. Bleno sapi lho ngerti yo ngono aku ora teko. Kaya kula pengajian ini iki sampingan. Sing pokok niku. Sedako sing gedhe. Golekno sapi apa kebo sing paling gedhe rega 20 juta. Lenggeng kene pangan bareng, nggih, pangan bareng. Pasar malam dijejer mriko. Terus awak dhewe jajan. Mengko sing ditukoni jajan seneng. Napa? Mule anak iso sekolah iku dadi sodako sapi dipangan wong semene akeh hidungane Allahumma barik lana mangan kabeh. Lah nek wis barik lana panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane nitipi anak. Ah monggo Pak Lurah mriki. Gawang. Nggih mriki. Wah. Tak golek iya. Nah, monggo. Monggo. Nggih, lah monggo lenggah mriku. Lho ngeten lho, ngeten sisi tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Nah, Islam niku penting, panganan niku pentingnya ora umum. Panganan niku penting. Sahabat niku mbiyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi Allahumma barik lana. Niku soalé panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging barokah. Lah daging barokah niku nyebabno menungso uripe ya melu barokah. Lah daging barokah niku ora diobong kali geni neraka. Mula barik lana kancane waqina ala banan. Niku dadi mulane wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku pangan. Mesthi ana panganane. Nggih. Mesthi ana panganane.
Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga. Waline Gusti Allah. Dongane Allahumma barik lana dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging-daging barokah. Lho. Nek wong ketitipan daging barokah, insyaallah uripe ya temoto. Napa malih nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih apa mboten kadhas mboten napa. Terus mangke sapine dipangan bareng. Lho sampean sing mbokno iso masak sahono iso browsing. Apa niku? YouTube tutorial. Lho mula napa mbah-mbah dhewe acara cilik mawon biyen niku mesti ana mangan. Mang disikno tumpeng, tapi nek kelasé tumpeng ya ingkung pitik. Lha nek kelasé wong semene ya. Pitik tahu ya kesiti entang. Nggih. Lha ngoten lho. Nek tahu. Lha niku mulakno. Dadi niki sakniki niki ayo belajar nopo? Balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanthi panganan barokah. Lah saiki ana sing takok, mosok panganan iso nyimpen barokah? Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen swara, handphone iso nyimpen gambar. Panganan ya iso nyimpen tuh. Donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengen dandani menungso dhisikno nglebokno panganan barokah. Engko nek wis panganan barokah ana ning jero awake, dituturi niku gampang. Lah mulane. Lah ana wong percaya panganan barokah. Ya ana tapi ya gak apa-apa. Alah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi tak barokah. Lho, wong barange padha. Lho kan ono sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ana. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah, lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didongani barokallahu laka wa baroka alaika. Lho ngono. Napa? Nggih. Nggih. Inna lillahi wa sing acara teng mriki. Abi Bali. Ali Mutohar. Geng geng geng. Kenapa? Oh. Abi Bali Mutohar. Ya Habib Alim Tohar nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, semoga-moga pinaringan husnul khatimah. Nggih. Berarti mau teng mriki to, Sial? Nggih. Nggih, bonus. Insyaallah husnul khatimah. Lah kula baleni malih. Nggih, kula baleni malih. Dadi sak niki niku kan kabeh niku arep dititipi mau idho. Ditutu tuturi. Dadi supaya wong iku apik ditutu tuturi. Ngoten.
Tapi nek mbah-mbahe dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah. Niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Lah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ana mangane. Ngeten lho. Mesti lho ngeten iki wong biyen. Ya ikanyu niku tabarok namine. Nggih. Dadi wong biyen niku lha ngoten niku kebiasane para sahabat. Sahabat niku duwe napa mawon dibetul dateng Kanjeng Nabi. Syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina ala banar. Lah mulo dipaem sisane sebagian dipeto wangsul jenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi soalnya ku wahing. Niku dirungokno kali Nabi. Sing wahing alhamdulillah. Nabi yarhamu kalau wong kok oleh yarhamu kalau Nabi moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kadang yono sing dablek. Kanjeng Nabi salam niku nanti jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneng. Padahal Nabi sing salam niku. Sampai ping telu. Akhirnya sahabat ditakoni. Lho kowe iki disalami Nabi sampai ping telu kok gak mau jawab. Ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu. Lho enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu. Ping telu. Lho ngoten niku. Nah, mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh. Saben onten acara tabarruk termasuk tabarruk dateng para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganane dongani Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbah-mbah dhewe biyen niku kadang nek ana wong di I love you kok mo. Jikokno panganan. Wacakno innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Buk pakakno I love you. Nggih. Masih calon lurah ngoten niku nggih. Niku nek pas calonan yo wedi mangan sing panganan niku mboten jelas teko ndi. Engko nang panganan niku didongani Allahumma linggis ngono. Humengkring ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya bleno sapi. Soale mangke begitu bleno sapi tabarruk. Iki niku sapi niku barokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging barokah. Lamuno diobong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diobong. Oh iki daging barokah. Lho lamuno dadi anak ya anake barokah. Lho. Dadi mulo sesuk menene ngeten iki, ayo dhisikno nganakno panganan ning gedhe. Sapi. Lamuno anggaran desa kok ora eneng, ya iuran. Saya ketewunan dan cukup tau wong sak mene akeh. Terus dibeli sapi ditukokno napa jangan gori niko kayak sambel wes penak ya ora bungkus godhong jati wah mangan bareng ketitipan panganan barokah. Lha mulai sampean ibu-ibu nek misalnya kok pengen barokai panganan ki saged anake kok diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas ngono bengi jiko banyu wacana ya fatahu ya alim sing akeh esuk diombe no duwe anak kok ra sehat blas ya
pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene wacana ya hayu ya qayyum ning banyu sebulno esuk diombe no kok gelutan ya Allah ya latif esuk diombe no di bojo kok pengin rabi maneh lha dicikukno Pak banyu mawon nah terus didongani ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya nggih bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua apabila ku ingat dirimu di saat bersama cuh riku jadi insyaallah mulus sampean. Kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat iku ana panganan baro dan niku sing ngulangi niku para wa wali nah ulangane niku aja dilalekno waline di kholi ulangane lah lali lo dul dul aja lali walu ra benjing mbuh carane sampean mbuh iuran mbuh napa kok ngono de engko lak temoto sedaya dene iki engko lak rukun kumpul lho soalnya wong Islam Indonesia niku bebannya abot sak niki bebannya berat sampean kadang gak kerasa hari ini dunia menyorot Indonesia disorot apanya lho kok iso Islam niku kan king Mekah dibetul dak kalian Kanjeng Nabi terus hijrah datang Madinah saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi wonten sing bergerak teng Afrika sahabat Salman sahabat liyane teng Afrika sing teng Eropa bahkan wonten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad ingkang teng Cina wonten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari tapi pertanyaannya setunggal kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti sing teng Afrika mandek Rusia mandek Eropa mandek Cina yo mandek tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus bahkan menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Wong sholat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Wong haji bahkan antriane 50 tahun. Dan Islam di Indonesia ini enggak ada corak menyenangkan riang gembira. Islam paling riang gembira niku ya Islame wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islame wong Suriah niku anggere pengajian diroket. Dor ngono mati. Teng pundi? Teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke. Iran Irak roket-roketan, Libya roket-roketan. Afghanistan wala momen perkara jenggote bedil-bedilan. Tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai amber ngene. Oh iso. Lho, makane Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa. Dan hobine niku ngeten iki, mangan ngumpul wis. Mangan ora mangan kumpul. Mesti ngumpul. Lah sakniki sampean ngitung hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia, sing kumpule iki gak ono enteke. Dan skalanya ra ono sing cilik, mesti gede-gede kabeh. Weh, baryoyo, mudhe, ngumpul halal bi, halal dari istana sampai desa, dari tingkat menteri sampai RT, inggawe halal bi, halal. Rame saulan tetonone meng halal bi halal
Bareng ngoten niku nglumpuk, bendina urusan napa? Pamitan haji. Wali matu safar. Engko terus ngumpul rabi. Bulan besar gitu. Terus suro ngumpul napa santunan anak yatim kali pengajian napa hijri hijriyah. Ra ono enteke. Sing nerbangi diundang sampai kepegelen. Ngene. Kiyaine sampai kasal. Baru ngoten niku saparan. Sesuk niki dirukas mulutan. Terus ndak pernah berput, ndak pernah. Dan riang gembira. Baru ngoten niku kan rejeban. Bar rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun, haflah, khol. Baru ngono padusan. Wadus resik-resik menjelang Roma. Ramadan, begitu Ramadan kolek muter, mercon muter, terus anu panci rusak, keliling anggere esuk, sahur, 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 gak sahur sakarepmu, lho, dan iku mek wong Indonesia tok, sangat riang gembira, lho ngene iki mbiyen. Yang mengajarkan kayak gini gini poro wali ini lah lah mulai sama nojo lali tinggalane wali ini ku yang ini gini tinggalane wali ngumpul barang itu niki tapi terus lali sapi ini ku lah tadi tahu lele ini sapi kan semute ya barokah wong bar mangan daging sapi lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi ngono desa dadi wong-wong iku kudu disangoni lho mangkana ini kan pertanyaan sing kudu dijawab karena kabeh wong saiki ku mriki sinau kok iso negaramu kowe Islam paling kuat dino iki itu kenapa? Padahal kita ayo wis ngene-ngene model ngene iki. Ora patek ngerti dalil tapi mesti apa? Tapi kandhanane nurut. Ora ngerti dalile khol ya tetep teko. Ora ngerti dalile haji, ya antri haji. Ora ngerti dalile mulutan, ya ngeterno. Tumpeng ingkung lho. Niki iki Indonesia. Ana sing teko ngaji mrek ngantuk ngene ta. Nang gitu. Lha berarti nek ngaji kok ngantuk, berarti kan motone yo gak ngaji. Kupinge yo gak ngaji. Tapi selagi lungguh bokonge kan bokong ngaji. Bokonge baro. Baro kasih sesuk ning akhirat takoni ngajimu ning moto ndi? Mboten ngertos wong turu, kuping mboten krungokno. Lah ngajimu sing endi? Teng bokong kan ya. Diteng celok bokonge watasyadu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokong ah. Nah, wis bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong ro ya Allah. Lho niku wong Indonesia paling pinter. Ketoke iki sederhana. Nggih ta? Nek zikir ya la la illallah la la illallah la la illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira. Oke. Coba nek sing dikir melak meneng kenapa ta? Raisa. Wes lah wong Indonesia itu wes lah ngumpul. Gitu. Itu satu. Yang kedua, dunia ini sedang heran karo wong Indonesia itu. Apa keherannya? Persatuannya. Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lha niki kan dua hal besar. Mula nak dewe iki rukun kaya ngene nile ya lah. Rukun. Lah ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali.
Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab napa Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso jikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indo. Indonesia sing akhirnya dadi rakyat. Rakyat ini ming Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah, dadi masyarakat. Nek beda paham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Lho iki Quran kabeh. Lho wali niku nek nyambut gawe. Orang ngoting pekeni, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali ini nyambut gawene ya hal-hal gede. Orang ting pekeni ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok alat musik e Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik ya wong Arab terbang kayu karo kulit kayu karek ngetok kerowai templei kulit wong wedhus karek mbleh dipegarin. Wong Eropa alat musik ya gitar kayu diketok terus kayak tali dung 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 ngono. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan. Gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa memang ana bangsa ini. Mula lagi wali-wali biyen ini wis ora tak ngurusi bab jenggot, bab ini ora diurusi wis. Bangsa ini wis maju. Mula wong Eropa itu gagah mereka bisa bercerita. Kami punya sejarah cinta dalam kisah Romeo Juliet. Gagah. Kami punya kisah cinta dari wong Cina sampai engtai. Dari wong Arab. Aku yang duwe Kais dan Laila. Aku mau pikir gak duwe andi-andi lu. Lu duwe Jawa. Betule si andi-andi lu. Samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane klethengune ikletheng abang iku kang diarane ibu kula mboten purun ibu kula mboten mudhun nadyan ayu sisane si yuyu kangkang sapa yuyu kangkang cek enak gitu ngicipi tok orang ngono pelanggaran le dole si ande ande lumut temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane letengkune ngiku kang dadi arane ibu kula inggih purun ibu kula inggih mudhun najan ala menika kang kula suwun iki ta. Oh iku hebate andi-andi lumut iku lho kok iso bedakno. Sing siji mengkilat, sing siji elek mambu telek. Tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil. Nah sing mengkilat iki mustakmal.
Ini ucoy hebat tuh. Duwe. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Sam'on. Aku yang duwe Bandung Bondo. Woso. Kono cerita kami punya binatang bisa ngomong, kura-kura ninja, Tom and Jerry. Alah, aku yang duwe kancil nyolong ti timur. Jadi sapa gak duwe lah. Ini semua punya. Lu mangane sampean harus ingat. Jadi peradaban Indonesia iku ora kok yo mbiyen iku peradaban munyuk ngono nggih mboten. Peradaban yang sangat maju. Tahun 300 niku yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara. Niku 500 lahir kerajaan Galuh, 600-an lahir kerajaan Mata Rampung hebat kabeh. Dan ketika bangsa dunia ana wong ngawur, pokoke Arab dituabrak entek, diludes diajar, Cina diajar entek, Eropa diajar entek karo bangsa Mongolia, rajane jenengane Genghis Khan. Dia taklukkan seluruh dunia. Akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari, utusane jenenge Menci. Kale Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngono ae. Suwen mulih. Akhirnya Menci memberikan laporan, aku di kupingku diketok. Wah, akhirnya Mongol ngetokno pasukan multinasional nyerang bangsa Indo, nyerang Nusantara. Pasukan multinasional yang tadinya menaklukkan dunia begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis tek. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa nah, makanya wali-wali ini dipikir ini gede-gede ngislam no wis ora mikir jelas no swarga ngono wis ora kepikiran sebab wis swarga banyu mili mriki banyu tok apa meneh desa kali ombo kali nombone kok ngono lho ceritane swarga napa wowoane akeh mriki buah-buahan teng sawah wong kata ciplukan akeh ceritane wedok akeh swarga ala wong kene iku duwe wedok siji mumet ndase cerewete ora umum bayangno akeh. Lha nggih sak wong wedok mriki merdeka kok. Wong wedok Arab niku nyambut gawe orane urip orane apa jare wong lanang, wong perang wong lanang, berburu wong lanang, perang suku ya wong lanang. Nah, wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok. Nggih betul. Alah wis dikongkon mana, isih dikongkon betet iwa. Kon gereh ngono tandur pari. Ayane mulane wong wedok mriki niku tinggal wong lanang urip. Mulane cerewete ora umum. Ap. Wong lanang langsung ampun. Alah wong kali ombo ngono kabeh. Masih Pak Lurah ketok gagah ngono. Nek bulura wis papa. Kabeh. Lah. Lha makane sing dipikir iku tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Lha mulane nah ini pula akhirnya dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makanya Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makanya citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Sembayang. Niku nek mboten wong mriki mboten enten sembayang kok enten-entenan. Niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isik ning sawah, isik ning miyang ngoten dinteni. Kudu ni dhuwur setengah rolas, iso mundur setengah telu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rung teko robana ya robana rukun serung teko tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe ngene begitu gak teko diuruki anjang anjang jeroan teko prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa dene ngono wis gak iso apa ya para wali agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah makanya londo kaya apa tetap lungo setelah 350 tahun Jepang telung tahun wis dibudal no nggih makanya bangsa iki rukun ono apa rukun dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa bernegara. Lha iki kiai ne ndonga rukun. Nggih ta? Sing kiai ne tok sing ndonga liyane amin ha. Amin. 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 Ora wis kepegelen. Amin. Kiai ne wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Lha rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijin-ijin karo. Anten ngoten niku. Aja ditutno wong ngoten niku, iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta apa karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kala dijak bundel teng alun-alun Jepok. Jeporo, akhire ana Jeporo istigho, sa zikir akbar kabupa. Lha nek pun dugi mriko rukun kabeh. Budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso, rukun. Bakul tahu petis ya budal. Bakul marimas budal. Sak copete melu bu. Budal rukun kabeh lho. Roda ekonomi berputar. Lho kuwi indahnya. Makane kuat. Terus apa selawatan? Ini selawatan ini rukun. Nengkene arep ibu-ibu selawatan iki santri mburi iki ya gayane ngono iku lah selawatane santri. Santri anyar, santri lawas iku ya luwe gampang dipahami. Selawatane santri anyar ngene kan anu Arab lejet. Mane santri lawas e ana. Ngene kan meng Assalamun mustamirun. Kula kene ada jantan santri ini santri lawas ya. Ya Rasulullah salamun alaika. Ya Rafi'asy syafa'at. Adabata ya ji. Al jud duhai senangnya pun tadi nek selawatan sampean karo aku ramenan aku lho kabeh iso nirokno lha sampean mepalu ya sing keri cokot koyo Bosi sing anu, sing familiar gaya lagu. Oh ya ulama biar, ya Nabi salam alaika. Panglia numpak. Ya Isa, ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Yen arep crito. Indianan.
Ya Rasulullah salamun alaih. Afata ya jiratal alami ya hurayal juti Aku biyen selawatan rame kayak cilik. Lagu ya Patriotim, ya Patriotim, ya Patriotim tim min hazakul lakamali madha yu'ab, madha yu'ab ab diru anulah kawako lengge macet lagi, macet lagi gara-gara si kumo lewat gusami kan kali ini tapi kok sampai ini abadi. Astaghfirullah niku dangdut grup Awara sing nyanyi Abdul Qadir. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang, setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Yang sing raro dipikir iku lagu Arab, dudu iku lagu dangdut Jawa Indonesia dalaila. Nah, tapi kalau gak lagu ngono. Oh, ora enak jero ngono kuping. Tapi aja sing terus di mana ya Nabi salam alaikum. Kaya aja sing iku. Mungkin. Salatullah salamullah alallah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin billah ala yasin habibillah. Lah iku lah kok di blesen no, cocok pikir ngombe dawet. Wah, ora bongkok dengat. Lah, jadi aku wis mau mesti bocah-bocah. Duh. Lah niku carane, akhirnya semua rukun duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun jebol. Jepor jadi Jepara bersolawat. Ya, karena sih tirawu no sopo nih sih tirawu no Habib bisa yo kain putih payung kabeh mama. No. Enggak. Nah sih tirawu kok mafia solawat yo ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu cosor. Pak Emireng payu kah? Wabwe baudel mereka bensin payu lu ngapwe kol tepak payu siapwe wong dodol slayer payu dodol
sepanduk payu, gagang pancing payu ngono. Lha nggih, payu kabeh wong ngono. Lha iku lho mari roda ekonomi berputar, kehidupan terjaga, kebersamaan ada lho iku carane. Kita menjaga kebersamaan. Ngarep terus noto enake. Lho akhirnya dhewe enak ya kan jam semene sing guyu cekikian ke lha saiki coba. Lha salah satu contoh saiki niki kholo ngeten niki iki. Niki lak rangkaiannya panjang, lagi sedo teko sak tonggo, telung dino tekan. Pitung dino, engke 40 dino. Itu kan wis ngumpulno wong ben dino dalam skala kecil. Nek sing skala gedhe setahun pisan khol. Sing skala gedhe kelas wali diziarah. Ziaro, ini bis budal ziaro, bis pariwisata apa? Payu, tekon yang makame wali, nyambut tamu ne wali, total sekopa, payu katok, payu tasbeh, payu kembang, payu kabeh, payu, sampai copet ini bisa urip ning makame wali ini. Ini cara penjagaan yang luar biasa. Terus mau ning makam ngono yo gak padu. Rau no makam gelut ni rukun. Boten maksudnya boten kok makamnya gelut boten. Tapi yang teng makam ni gula rukun. Rombongan sak bis rompis neng pojok ngorang sek ni. Tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ni urung rampung ni wis teko sebelah. Sholallah ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku urung rampung sebelahe wis teko meneh sak bis ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah niku dereng rampung sebelahe mendu gimana. Ibadallah, rijalallah, akhizuna li ajlillah, wa kuru'aunana lillah, azanallah, bifadlillah. Urung rampung, sebelahnya wis teko, ngawiti ingsun. Niku ora ono terus komplit gentengan yo ora aja banter-banter ngene ya mboten rukun dengan gayanya dhewe yo gak pangling suarane imame mboten ngerti kuwi ora mlebu siji cah lanang rapi teko mlebu siji wong tolah-tolah iki rombongane akeh kok iso ana cah teko siji tok iki lapo ternyata begitu dinteni langsung buka jaket crak isine speaker. Rombongan saking kali ombo ditenggoteng bis ngoreng rukun lu akhirnya kemudian sampean ngekoli Mbah Ronggo mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Ronggo ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel ini kan seneng karena tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngam nang Surabok nang Madura penyenengan mesti remen wong teng mriku enten makame Mbah Khol tanah-tanah yang di mana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres lah jadi wali biar ini yang ngulangi sampean. Ini iki diklopono bendino cek rukun. Cuman wali niku mesti ana panganane. Sampeyan ora jo lali ana sapi. Oh, terwaluran. Sampe iki. Sesuk sawaya-waya mati ngono daging barokah. Dagingi takon, iki daging kondi, kok Pak Indi. Oh. Lagi gini nih di dereng lepet di sini pojok mereka waran gulai lu mon lengke kamu tanggungannya ke kok penting gini ku tanggungannya ke ganjarannya ya ke tusunnya ya ke apa rumah mon
Lha jenenge petinggi kok tanggungannya akeh. Lalu sampean rawani dadi petinggi kok didosa kok diganjaran. Pasti sami lah. Pak iki dosa. Ya toh? Tapi sampean rasani bendino ganjarane sampean kek ngono Pak I. Lah iki dosane sampean gowo. Aman. Kaya sakniki iki wis ngangel kadang lu mikir lho. Wong kurbane lho. Kurban rombongan wong pitu nih lho. Ini ku hati-hati sampean. Ngasih ono salah siji kelakuane elek. Engko sampean wis numpak sapi, ora sida budal, ngenteni siji ra rampung-rampung iku. Ini dia ya dia di sampean kurban kok terus wong pitu to. Sing enem niki dilalas regem nang masjid. Sing siji ku gak tau blas. Kuwi sesuk niku sing enem niku wis ngenteni wis mentas. Ngenteni sing siji ki nendi ngono. Agar dadak karo ta. Lu sampean wis budal. Hooh, aku wis ketemu nggo wedhus sitok. Lah iki wong pitu ya Allah lapo aku biyen kok ngejak cahiku jarene. Iki ternyata meneng-meneng bandar dadu jarene. Riku hati-hati sampean nek kok apa kurban rombongan nih. Liane wis wis tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Loro kok lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Aja ngasih kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho modal dasar kayak gini aja dilangi. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Rongo mesti punya cita-cita tentang masa depan. Mesti pengen wong kali ombo niku tambah apik, tambah apik, tambah pinter-pinter, tambah cerdas, tambah tertata uripe. Lho niku. Nah, kula duwe welingan siji. Sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan, sing lanang-lanang terutama, ojo lali karo sing wedok. Wedok niku sawah. Sawah niku nggonan nandur. Sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten, tukokno skin care ngono. Dongke. Sawah niku ora entuk sampah tok, ora entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedikur. Nek kok wis keringete mambu ngono sebab keringetan tukokno AC. Lungke nek wong wedok wis mulai tangane kasap tukokno mesin cuci. Nek lungo ning pasar kok wis mulai wedake teng blontheng. Tukokno mobil ngono lanang tugase mboten Gusti Allah sing jamin no rezeki kok ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan ngono cocok wedok iku sawah niku nggo nandur aja ngasih sawah niku garing ora ana pupuke tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasih garing kudu dicekeli duwe. Ya kudu dicekeli duwe. Aja ngasih pengen bakso e ora iso tuku. Anake ngiler kalau melet. Niku rumus kula kali ombo akan lahir generasi-generasi hebat. Sawah niku nek ditanduri mboten entuk diobong, tandurane mati. Lah mulo wong wedok niku aja sering diobong, aja digawe panas ati. Ditenangno. Lha niku tugase wong lah
lanang nggih, cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe. Nah ben nyambut gawe ini sregep, aja ngantukan, ben gak ngantukan ngopi kali ngerokok nggih. Lho kandhane kata lah iya, mulai sampean kudu trima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut ya ompong ngopi rokok lu niku. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki-laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Cacakutan. Nah. Jempol papat. Lah itu lho soalnya kenapa bangsa tegaknya itu karena perempuan. Aimadul bilad idza soluhat soluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Apa elek bangsa negara apa jare wong wedok. Lho soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan madrasatul ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mula sampean dadi wong wedok nek ngaji iki dibetahno bokonge lungguh. Soale supaya anake ning sekolahan ya betah lungguh. Dene. Sebab insyaallah kok lak betok. Cepat. Lha iki lho. Anak ditungakno ben bengi wacana Fatihah ping 40 sih. Iji aja lali rasa karo lungguh ape karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke 41 sak umur urip. Nek anak siji ya 41, nek anak loro 41 ping lo loro, anak 10 ya 41 ping 10. Antarane salat ibar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa karo delok TV karo napa, sing penting ora karo ngising wis. Dengge, oh dan Pak Lurah. Bendino ora kok pisan tok. Saumur urip. Nen. Dalu, pokoke bar isya sampai subuh. Sampean cicil iki anakku sing siji sik. Ila ruhi wa jasadi anakku iki. Dalem. Betul, setunggal-setunggal. Ila ruhi wajah sadi anakku dul Fatihah ping 41. Begitu rampung, ila ruhi wajah sadi anakku min Fatihah. Ila ruhi wajah sadi anakku lah Fatihah. Dan mula nek ngono ya senengane borongan. Pemborong. Pantesan banyak wong wedan iki ya senenge borongan. Aja mene duwike. Wong dosane kadang dijaluk ra oleh. Wong wedok iki susah berkorban. Mulane nek korban iki wedhus lanang. Sale wedhus wedok susah berkorban. Nggih, dadi iki lho. Dados itu panjenengan sedaya niku enggak ada titipane para wali. Dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gaekno. Nah, mula aja lali tahun ngarep nggih. Sapi dimasak sak desa bareng-bareng waris rampung enak mengke. Duh, sapi Pak Inggi. Duh, pun dijawab insya Allah. Nek insya Allah Pak Inggi, insya Allah 100%. Dieling no, nek raiso ya sopo sing paling sugih ning kene aku sapine ngono iku ora apa-apa. Ya Pak Inggi iki. Paling sugih ya Pak Inggi. Ya. Sapi siji lho nggih menapa
Ya Allah, tenang lah. Tenang lah, galak-galak itu. Kali ombol itu. Acur, acur. Angel, angel. Ge, lengge. Pokoknya sapi, syukur sapi loro apa telu. Ya siji mboten menapa. Nek ya sing gedhe rodoan iki aja aja sapi aja aja gudel. Aja pedet. Sapi ini gak meteng. Wis mung ibu-ibu kali ombo yang ana sapi gak meteng. Enggak sesu kalau isapi ir. Gak, ini tambi ini fatayat ini. Eling no, ya. Paigi pokoknya. Eling no. Paigi wah itu hoplok pokoknya. Sama orang yang lengi ini. Kenapa bu? Loh sapi ini kemalir. Loh sapi meneh. Sing sing kepengin sapi angkat tangan. Sing pengin beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati rasa. Liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoknya sapi to ngarep. Ya insyaallah. Insyaallah barokah. Nggih. Selali. Nggih. Nggih, amma ba'du. Iki cek muka dimah kula. Lho ki amma ba'du. Lho kula urung mulai ngaji. Ya ini nek ngaji kan mesti amma. Niku berarti bar pembukaan. Urung mulai ya. Kula wau pun amma ba'du dereng. Ya iki lagi amma ba'du. Cek muka dimah tenang mawon. Tapi jam piro niki? Rapo? Batu lente. Ame ane lho ke mulai. Pokoke kula tak terusno ning sik ana sapine. Nek urung ana sapine ora tak terusno. Sok. Sok ben meneh nek wis ana sapine tak terusno. Iki lagi pembukaan tak kei syarat sapi. Lho iki walura sapi. Tahu malah iki. Tahu karo keciput. Marning. Guys, muka-muka sedaya barokah. Ya, barokah pun kholi pun bah Ronggo Kusumo. Desa menikah tetes desa ikan barokah. Manfaat anak turun pun anak turun ikan soleh solihah. Al-Fatihah. Iya kena udu, iya kena setahil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dan na'imin abdan syaikin. Hamda yuafi ni'amah wakafu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi lidrani wajikal karimi wa azimu sultan. Allah makhdim lana bil iman. Allah makhdim lana bil khair. Allah makhdim lana bin qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah makhdim lana khadim. Allah menawir kulubana fadhiri tiyatika kathara syukur. Allah maja'alna wa ladhiri tiyatika kathara syukur. Allah maja'alna wa ladhiri Al-ibadah al-mukam semuanya Al-Masri maqasidin al-maqasidin al-akhir Berdoa ya Allah Ya Allah Bila nadri bana abayna umatina Masyikh masyikhina Jadun semuanya Ronggoku semua ya Allah Jamil suri maafilan semuanya Maafillahu marhamu maafillahu Allah mela tahrim najur Allah mela tafidina maafillahu Allah majil al-qabar mela tamir adil jinan Allah majil al-matam Allah jamil Allah Muhammadur Rasulullah Biaqir ma'in arjil Allah bikir radiyat Amal dunia فادخلي في عبادي وادخل جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ayo